bunder cilik ngoten kok. Padake undi-undi apa? Becik alu. Becik wong perang saja Mong lingku aja lamis yen kowe seneng lamis gampang kena ing bantu. bantu Kuwi ketoke tembang ning kuwi ya dongane Mbak Pipit. Mula sapa bae kakung sing arep caket karo Mbak Pipit ya aja lamis. Nek iya ya iya, nek ora ya ora, dadi ora dolanan atine wong wadon. nggih manis di awal engko mburi-mburine ning Nah, ning lek entokke wae manis. nggih. Kari-kari yo. Tumraping Tumraping sesrawungan. jan ketoke tutuke ora mengo kok suarane banter ya. Kayak apa, Mas? Dadi ora mengo ning banter. Nggih kula ngusah manuk. Kuli nang gusah manuk teng sawah niku lho. Mosok manuk digusah. Lah nggih Sok nek manuk iki iso Lah digusah. pripun? Dikandangi. Dikandangi. Kaya peniti gamelanku mau. Dilebokke kandang. Mbok aja Seneng. seneng lamis. Seneng lamis. Seneng lamis. Padha karo Padha karo demen citra. Ya, aja lamis, buka saka bonang Mas, monggo. Ya ya ye, ya ye ya ya ya.
tukuling jamu ing gemah prasasat non non ning non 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 oh injih sembah nuwun monggo katuran lenggah Mbak Pipit wah wis iki panyuwunane Bapak Lurah Ngargomulya wis dituruti ya wis dicaoske iki sing mresani ana ing dalem ya sing sawetara sing tansah kirim-kirim salam kaya panjenengane Mas Suryatani Gejayan yane Mas Tegel iya salam kagem yanipun para warga masyarakat wonten ing Kali Bening Wilujeng Rahayu sadayanipun nggih sapa saiki iki panyuwunan lagu mau tembang kangen dicaoske Mbak Hindi karo panjenengane Dena Tri Rahayu oh ya katuran jumeneng sekarone ayo nak jumeneng